selaranting cemara, gambaran hatiku yang lara, cinta dalam dilema. Kau yang ku puja, teganya
Cek Pak Waka kene kok nyanyi. Monggo. Kon ngisi acara kok. Monggo Pak Waka. Mbak nyanyi yo Mbak yo. Di cuma kamu sik yo. Ki Mbak sapa ki lali? Mbak sapa ki? Oh Mbak Ika. Lali Mbak. Padahal kenal lama. Oh, iki Pak E jare aku nek foto karo anakku ngono terus. Padahal iya didaulat untuk nyanyi sik. Kanggo kanca-kanca Sri Mulya. Mumpung tamune rung teko iki tamu pertama kok Mulya Laras e. Ya, Mas ya. Cuma kamu ya Mas ya. Lek meragono. Kono wis acara rawuh nyanyi kok.
piye? Ya wis malam terakhir nek no. Oh ngono. Oh. Yo no. Malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Esok aku Nakal aku. akan pergi lama kembali. Ku harapkan agar engkau sabar menanti. Asik, Alisa. Selamat datang Mbak Lilis. Allah, wis rasa. Esok aku akan pergi lama kembali. Ku harapkan agar engkau sabar menanti. Aku akan sabar menantimu kembali selama jalan dan sampai berjumpa lagi. Esok kita akan berpisah. Tentu hari akan menjadi sunyi. Esok kita akan berpisah. Tentu hari akan rindu sekali. Semakin lama kita berpisah, Semakin mesra saat berjumpa. Malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Kita akan berjumpa di saat bahagia, di saat malam pesta perkawinan kita. Sering moya.
untuk merelakan kepergianmu kasih. Kepergianku hanya untuk kembali. Kita berpisah untuk berjumpa lagi. Kecuali bila Tuhan menghendaki. Tentu saja kita harus rela hati karena kehendaknya itu yang terjadi. Esok aku akan pergi lama kembali. Harapkan agar engkau sabar menanti. Aku akan sabar menantimu kembali. Selamat jalan dan sampai berjumpa lagi. Oke, Martono. Panggilan kepada Pak Sukiyem, artis yang andal belum datang. Silakan duduk, Bos. Cip, satu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi namatuhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina mahdiyahillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah wa asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadar abduhu wa rasulullah nabiyya ba'da wa min sayyati an khalaqalakum anfusikum hayu ajalitas kulun illa iha alaikum mawadata warahmah inna fidzalika la yaqumi yatafakarun al ahya la haula wala quwata illa billah. Yang terhormat kepada Bapak Ketua Sri Mulyo Bapak Gino Dalasan itu, yang kami hormati Bapak Margono selaku sebagai Wakil Ketua Sri Mulyo, yang kami hormati kepada Ketua KKSM Bapak Mudin Abdul Jainuri Turyanto, dan yang kami hormati kepada Dimas Ardi Sodik selaku Wakil Ketua KKSM.
Yang kami hormati juga selaku tuan rumah yang menyediakan tempat, yaitu Ibu Demar dan pada Bapak Rohmat sekeluarga. Dan juga yang kita hormati yaitu anggota LPHAM Kota Makassar, DPD Kota Makassar baru, Intelijen Investigasi, yaitu beliau Bapak Nuryanto dan ibunya Mbak Tarti. Dan yang kami banggakan seluruh anggota paguyuban Sri Mulyo, dan juga yang kami banggakan semua paguyuban KKSM yang telah hadir, dan juga yang kami hormati tokoh masyarakat lingkungan RT RW setempat, Lurah, Babinsa, Kamtipmas, dan Bimas yang kami hormati. Juga seluruh yang hadir di pagi hari ini menjelang siang. Marilah pertama dan yang utama kita mengucapkan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang senantiasa telah melimpahkan taufik, hidayah, inayah, rahmat kepada kita semua. Dan kita masih diberi kesempatan iman, kesempatan kesehatan, kesempatan jasmani rohani, dan kesempatan sehingga kita bisa berkumpul di pagi hari ini menjelang siang, yaitu di tempatnya Bapak Rohmat dan Ibu Demar, yaitu menghadiri acara tasyakuran atau yaitu menang hari jadinya paguyuban Sri Mulyo yang telah terlaksana dengan lancar, tidak ada halangan suatu apapun. Dan kita tidak lupa sholawat serta salam tetap tercurah limpahkan kepada junjungan Nabi kita, yaitu Nabi Agung, Nabi besar, Baginda Rasulullah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang memberi jalan kami dari jalan kegelapan menuju jalan yang terang benderang, yakni agama Islam. Dan juga yang kita tunggu-tunggu syafaatnya di hari Yaumul Qiyamah. Amin amin ya robbal alamin. Kepada hadirin dan hadirat yang kami muliakan, khususnya kita mengucapkan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa ada kegiatannya Sri Mulyo ini adalah untuk menjalin wadah silaturahim kepada kita semua, dan terwujudnya yaitu kerukunan. Kita saling asuh dan saling bertoleransi dan saling menghormati sesama manusia, tidak memandang ras, memandang suku, agama atau lain-lain. Semua kita adalah saling menghargai dan menghormati. Semua di hadapan Allah, yaitu kita ada haknya sama. Kepada hadirin hadirat yang kami muliakan, di hari ini kita bertemu lagi, yaitu bersama campur sarinya Indonesia New Kalisa Entertainment yang didukung yaitu video syuting Tresno Production yang tinggal di Jalan Muhammad Jupri. Dan semoga acara siang hari ini yaitu tasyakuran Sri Mulyo semoga selalu mendapat ridho dan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita diberi sehat walafiat tak kurang suatu apa, dan semoga kita dimudahkan segala urusan dan diberi kelancaran dan diberi rezeki yang agung bagikan air yang mengalir tiada henti-hentinya. Amin amin ya robbal alamin. Dan kita ucapkan selamat datang khususnya kepada hadirin dan hadirat, kepada anggota paguyuban Sri Mulyo yang telah hadir dan yang belum hadir. Semoga selalu senantiasa diberi kemurahan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga bisa hadir, yaitu
memberi ucapan selamat yaitu atas terselenggaranya yaitu acara tasyakuran paguyuban KPS Sri Mulya. Semoga senantiasa Bapak Ketua dan wakilnya dan jajarannya dan pengurusnya senantiasa selalu dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Dan kita juga mengucapkan banyak-banyak terima kasih hiburan campur sari New Kalista yang dipimpin Bang Jo. Kita sendiri mengucapkan banyak terima kasih yang telah mengundang kami. Apabila nanti kita menghibur Anda sekalian kurang berkenan di hati dan kurang baik, kita sebagai pimpinan campur sari New Kalista, kita mewakili kru mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan terima kasih kepada hadirin dan Narut yang kami muliakan dan yang kami banggakan. Terima kasih. Kita akan buka bersama campur sari New Kalista dengan lagu-lagu yang bernuansa klasik dangdut. Apabila lagu-lagu yang kurang berkenan di hati Anda, saya juga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih kita ucapkan dan selamat mendengarkan lagu-lagu ini dan selamat menikmati lagu ini. Dan didukung video syuting Trisno Production. Gambarnya bening, harganya miring. Bila ada yang memerlukan langsung saja japri Bapak Ketua yaitu Bapak Gino atau wakilnya Bapak Margono. Sudah ada nomornya semua, campur sari juga ada dan video syuting sudah ada dan tasyakuran. Apabila yang membutuhkan ayam potong langsung saja hubungi Bapak Margono. Harganya murah meriah, 1 kilo dipotong Rp1.000. Jadi langsung saja hubungi Bapak Margono. Yang mau pesan ayam potong dipersilahkan, jangan lupa. Kalau mau hubungi musik jangan lupa Bang Jo, harganya juga bisa nego. Terima kasih dan juga ucapkan selamat datang dan selamat mendengarkan lagu-lagu ini. Terima kasih. Dan nun para rawuh kakung mewah putri ingkang satuhu bagya mulya ingkang kawula bekteni ngaturaken sugeng lelenggahan kanthi mardu mardikaning panggalih sinambing rapi pasugatan ingkang sampun sumadya menika sinambing hangrantu artisipun Mbak Sukiem Eplek Edut belum hadir, nanti akan kita diskon 50%. Biasa kita bayar 400, nanti saksinya akan kita bayar 200 karena tidak tepat pada waktunya. Itu kita perlu sportif dan disiplin karena kita diundang bukan mengundang. Jadi nyanyi gak nyanyi itu jam 9 harus standby. Jangan merusak tatanan acara campur sari. Nanti dikira ketuanya yang nyuruh, padahal kita sudah umum jam 9 Sukiem sudah standby. Siap bosku ya. Maka dari itu kita undang dulu artis kita yaitu Sri Mulya Mbak Supatmi. Ya, oke, tepuk tangan. Yang penting bisa meriah. Ya, meriah. Mbak Supatmi yang cantik. Halo, duet dengan Mas Nuryanto. Asik. Monggo Pak Patmi gajang kesik iki gur dulur-dulur dhewe kabeh ora tanggapan formal. Ini cuma hiburan saja. Ayo Mas Nur dikancani adine Mas Nur. Digayang wong iki gur awak-awak dhewe. Sri Mulya iki luar biasa. Acaranya meriah ini insya Allah nanti. Ayo, monggo nek Mas Margono biasanya garwane wong liya. Ayo Mas Nur gayang kesik. Mau kita buka lagu tapi yang satu artisnya belum ada, maka itu sejenak kita hibur dulu para tamu dulu. Ayo Cahayu. Ayo Cahayu.
diramekke apa ora? Ini khusus. Nggih, matur sembah nuwun. Khususnya untuk anggota Sri Mulyo. Semoga bertambahnya anggota ini kita semakin kompak dan semakin solid untuk menjalin silaturahmi. Amin amin ya robbal alamin. Semoga semakin kompak. Ini juga Mas Nuryanto. Ada sponsor-sponsor yang kita bacakan dulu. Selamat dan sukses atas terlaksananya acara Tasurkan KPS Sri Mulyo, kompak gilingan dan ayam potong Bapak Margono Panambo. Dan juga selamat dan sukses atas terlaksananya acara tasyakuran KPS Sri Mulyo, kompak warung bakso 142 Mas Pandu Pasar Sore. Alhamdulillah. Ya juga kita ucapkan selamat juga dan sukses atas terlaksananya acara tasyakuran KPS Sri Mulyo, kompak selalu warung bakso Pak Dinur Kapasa. Wih, bos-bos semua ini. Dan juga terlaksananya atas kekompakannya pada Kapagriban mengucapkan selamat dan sukses dari campur sarinya Indonesia New Kalista Entertainment. Oke, ayo Nduk Patmi dikancani. Iki Nah, sudah latihan terus Mbak Siti. berhubung Yang ini lain dulu kalau malu. Mbak Lis, iki guru gajah-gajah kesik Sri Mulyo luar biasa. Anggotane gur sidik tapi duitnya akeh-akeh sugih-sugih iki. Amin. Moga diberi kelancaran, murah rezeki, panjang umur dan dimudahkan segala urusan dan masalahnya. Amin. Hae. berhubung iki janji karo Mas Pandu kon gaweke lagu. Manis nek Pandu kuwi. Entrane iki kan belajar organisasi. Jadi Monggo. lagune ya Ayo, organisasi. selak luhur, untuk Mas Nur. Sri Mulyo. Semoga tambah ngrembaka dan tambah kompak selalu. Dan tidak lupa pokoknya kompak. Ayo Mas Pandu, digayeng ke. Mas Pandu, kompak Mas Pandu, piye Sri Mulyo, kaya ngene iki Sri Mulyo, pancen nyata pimpinane Bapak Gino.
dijaga ojo tansah gawe gelo Sri Mulya ben tambah trombaka suarane entek Mas sakjane ora kuat nyanyi asli kaya ngene iki Sri Mulya pancen nyata pimpinane Bapak Gina ora beda-bedakake Sri Mulya kompak selamine inggih matur sembah nuwun Cek satu. Perhatian, hadirin marilah kita sambut pembawa acara kita, Mas Wakiti Diki Nugroho. Matur suwun. Cek. Terima kasih saya ucapkan kepada kru Campur Sari New Kalista. Baik Bapak Ibu yang saya hormati, sebentar lagi kita akan mulai acara tasakuran KPS Sri Mulya. Oke, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Asyhadu alla ilaha illallah wa ta'ala syarikalah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Amma ba'du. Hadirin yang kami hormati, kepada Ketua Dewan Penasihat Bapak Suyanto yang kami hormati, yang kami hormati tokoh masyarakat dan alim ulama Jalan Kandia 3, yang kami hormati Ketua KKS Sragen beserta rombongan, yang kami hormati aparat pemerintah setempat, yang kami hormati Ketua KPS Sri Mulya Kang Mas Gino beserta pengurus serta anggotanya, yang kami hormati Sabul Bait, dan yang kami hormati kru Kalista, yang kami hormati Bapak Ibu anggota grup KPS Sri Mulya. Pertama-tama marilah kita selalu panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada acara tasakuran KKS Sri Mulya kompak ini kita semua masih diberikan kesehatan, kenikmatan, baik kenikmatan kesehatan, kenikmatan kesempatan, dan utama dan paling utama adalah kenikmatan keimanan di dalam hati kita. Sholawat dan salam kita tujukan kepada baginda Rasulullah, Nabi Agung Nabi Muhammad SAW, Nabi yang menjadikan tulis dan Nabi insya Allah kita nantikan sahabatnya di yaumul akhir nanti.
Baiklah Bapak Ibu yang kami hormati, pada kesempatan tasakuran KKS Sri Mulyo ini kami akan membawakan acara. Untuk yang pertama adalah pembukaan. Marilah kepada Bapak Ibu semuanya kita buka acara ini dengan bacaan basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, terima kasih. Acara selanjutnya yaitu pembacaan kitab suci Al-Quran, pembacaan suci Al-Quran yang akan dibawakan oleh Mas Suwarno. Waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka 'anil anfal. Yas'alunaka 'anil anfali qulil anfalu lillahi wa rasul. Fattaqullaha wa aslihu dzata bainikum wa atiullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Alladzina yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfikun. Lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratu wa rizqun karim. Kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun.
Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi pembacaan suci ayat Al-Quran yang dibawakan oleh Mas Warno. Bapak Ibu yang kami hormati, untuk selanjutnya yaitu sambutan-sambutan. Untuk sambutan pertama yaitu sambutan Ketua KPS Sri Mulya Mas Gina serta peresmian deklarasi KPS Sri Mulya. Dumateng Mas Gino wekdal kula semagaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Raditu billahi rabbah wa bil islami dinah wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Kunjuk dumateng para pepunden, para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang anggung ngamestuti dumateng pepoyoning kautaman ingkang pantes pinundi. Dumateng para pangembating praja minggahipun para satriyaning nagari pinangka dados pandam saha pandhaming para kawula dasih ingkang sinuba ing pakurmatan. Para alim, para ulama ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning Ilahi pinangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu bagya mulya. Nun injih para sutresna budaya adiluhung ingkang mamardi mardawaning budaya luhur. Sumrambah para sanak kadang mitra pitapangan ingkang pantes tampi pakurmatan. Nun injih dumateng para penasehat kerukunan paguyuban Sri Mulya ingkang tansah kula bektosi ugi ingkang tansah kula dereki punapa ingkang dados fatwa bimbingan serta nasihat-nasihatipun. Salajengipun para perangkat jajaran perangkat pengurus kerukunan paguyuban Sri Mulya Sragen ingkang kawula hormati ugi ingkang kawula tresnani. Salajengipun para tamu undangan wabil khusus ingkang kawula hormati pepunden kula Bapak Ustadz Turyanto Ketua KKSM mbok menawi dereng ketingal rawuh wonten jajaranipun nggih punika Bapak Parti Sidik punapa dene ingkang nderekaken sedayanipun ingkang kula hormati. Salajengipun ingkang kula hormati Ketua KPBN Bapak Haji Joko Suparno ingkang sak menika wekdal inggih dereng rawuh ingkang kula hormati. Salajengipun ingkang kula hormati Bapak Marsono Ketua Paguyuban Galesong Raya
ingkang kula hormati ugi ingkang kula bektosi. Pangapunten sedaya kula sepat menika ingkang dipun undang secara resmi. AGO dereng dugi nggih tetep kula hormati kados sanesipun. Bapak Ibu ingkang kula hormati, salajengipun sedaya tamu undangan ingkang boten saged kula sebat setunggal mbaka setunggal ingkang kula hormati ugi ingkang kula tresnani. Salajengipun para werda muda dalah mudi ingkang tansah mahambek sinudarsana boten katalumpen dumateng adik-adik calon-calon penerus perjuangan tiyang sepuhipun ingkang kula sayangi. Saderengipun monggo kula dherekaken muji syukur wonten ngersa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gusti ingkang Maha Amasesa Amarta seisining rat pramudita. Ingkang Maha welas asih, ingkang Maha paring kesehatan dumateng panjenengan sedaya. Katitik kita saged kempal manunggal wonten bale wismanipun Bapa Rahmat Ibu Warsinah. Saperlu inggih punika menghadiri hadicara tasyakuran sederek-sederek saking Paguyuban Sri Mulyo Sragen Makassar. Bapak Ibu ingkang kula hormati, salajengipun selawat salam mugi tetep kunjuk wonten ngersa Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keranten namung panjenenganipun inggih punika salah satunggalipun pemimpin umat ingkang benjang tanggung jawab donya akhirat. Mugi-mugi kemawon kita benjang kadaku umatipun tundhonipun wonten ing dinten kiamat pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu para rawuh ingkang kula hormati, kula selaku wakil saking rencang-rencang kerukunan Paguyuban Sri Mulyo, kula ingkang dipun pitados inggih punika guyupaken ngompakaken panjenengan sedaya. Wonten wekdal punika kula ngaturaken pangapunten ingkang seageng-agengipun. Mbok menawi enten atur kula ingkang mboten meranani penggalih. Bapak Ibu ingkang kula hormati, salajengipun kula ngaturaken matur nuwun ingkang mboten tanpa pepindhan dumateng bapak-bapak ibu sedaya ingkang sampun ngrawuhi hadicara tasyakuran sederek kerukunan Paguyuban Sri Mulyo wonten dalempun Bapak Rahmat Ibu Warsinah mriki. Salajengipun kula ugi matur nuwun dumateng bapak-bapak ibu-ibu sedaya ingkang sampun paring sabiyantu saged terwujudipun inggih punika niatipun rencang sedaya inggih punika dinten menika ngawujudaken inggih punika tasyakuran sekaligus ajeng seneng-seneng ingkang badhe kahibur inggih punika New Kalistra Group. Salajengipun kula inggih matur nuwun ingkang boten wonten batesipun dumateng warga masyarakat kampung mriki ingkang ugi dumateng Bapak Keamanan ingkang sampun inggih punika nglancaraken hadicara punika kanthi paring izin utawi sanes-sanesipun supados ndadosipun lancaripun hadicara wonten siang menika. Salajengipun kula ugi matur nuwun ingkang boten tanpa pepindhan dumateng wabil khusus sederek kakung kula inggih punika Bangjo sakronipun New Kalista ingkang sampun pareng sabiyantu dumateng kita sedaya nggih sampun ngwujudaken hadicara siang menika saged kalaksanan. Mbok bilih kula ugi sedaya sedulur KPS mboten saged paring punapa-punapa namung saged ndedonga mugi-mugi Bangjo sak
temipun tansah pinaringan sehat seger waras, tansah pinaringan ngilmu ingkang manfaat, umur panjang barokah, sanesipun punapa ingkang dipun hajataken bangsa sekeluarga dipun kabulaken Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun kula ugi matur nuwun ingkang boten tanpa pepindhan dumateng Bapak Haji Trisno ingkang sampun keroyo-royo bantu rencang sedaya purun nggih menika ngliput mendokumentasi acara dinten menika, insyaallah akan ajeng dipun nggih punika uri-uri kaya ngene to guyube Sri Mulyo niki berkat saking Trisno video syuting napa melih niki di live niki saking senenge Bapak Haji Sutrisno nyeneng-nyeneng sedulur KPS. Matur nuwun mugi-mugi Gusti ingkang Maha Kuwasa ingkang mbales sedaya kesaenan panjenengan. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula nggih matur nuwun melih dumateng sinten-sinten pihak ingkang sampun paring sabiyantu ingkang boten saged kula mangertosi bantuan napa kemawon nggih punika kula pasrahaken dumateng Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi angsal pikantuk piwales ingkang dipun karepaken. Bapak Ibu ingkang kula hormati, salajengipun kula nyuwun tumadah duka, nyuwun pangapunten ingkang seageng-agengipun. Mbok menawi anggenipun para rencang sedaya kerukunan paguyuban Sri Mulyo Sragen anggenipun paring papan palenggahan nyamian serta daharan mboten meranani penggalih panjenengan sedaya, kula tumadah duka. Mugi-mugi kemawon panjenengan paring palilah sedaya kalau panjenengan ikhlasaken mboten wonten sing ngrasani, sedayanipun dirasani ingkang sae. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula mboten badhe matur kathah niki kantun seketeki punapa ingkang dados atur panyuwunipun para sedulur kerukunan paguyuban Sri Mulyo nyuwun nggih punika kalungan semboyan punapa dene slogan bilih kerukunan paguyuban Sri Mulyo Sragen nyuwun diikraraken pengin kagungan inggih punika semboyan punapa dene nggih pokoke semboyan niku lah istilah ini pun rada seruwet. Nah, sakmenika kula sebagai perwakilan kerukunan paguyuban Sri Mulyo Sragen pada jam pagi ini, pada detik ini, insya Allah saya selaku ketua paguyuban Sri Mulyo Sragen mengumumkan bahwa kerukunan paguyuban Sri Mulyo Sragen dengan saat ini menyatakan kompak. Menika kalawa kalungipun para sedulur kerukunan paguyuban Sri Mulyo Sragen awit wekdal punika sakmenika sampun sah mituturut lingkungan kerukunan paguyuban Sri Mulyo Sragen. Nah, sakne menika niku inggih kagungan yel-yel kok mboten namung kompak tok ngoten mboten. Lah niki kula nyuwun panjenengan sedaya kompak. Jelas sampun menunjukkan kompak sakmenika monggo sakniki yel-yel salajengipun. Nggih, sakmenika siap nggih? Nggih. Pangapunten Bapak Ibu sedaya tamu undangan dinyuwun jumeneng. Semonggo. Berdiri monggo jumeneng.
Sampun siap, kameramen siap. Sampai belakang ya Pak. Nah, kalau perlu naik panggung Pak. Buatan biar tersut semua gitu loh ya. Oke, sekarang kita akan yel-yel nggih. Saat menika yel-yelipun paguyuban Sri Mulya Saken nggih punika. Kerukunan paguyuban Sri Mulya Saken kompak. Kerukunan paguyuban Sri Mulya Saken berdiri. Kompak, Duduk. kompak, Berjalan. kompak, Kompak, kompak. Yes. yes. Kompak, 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 yes. Monggo. Sri Mulya pancen oye. Monggo. Barang lenggah lumin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, mekaten kala wau punapa ingkang dados yel-yelipun sederek Sri Mulya menika kagungan makna ingkang mengku pitutur luhur. Aning wonten wekdal punika mboten saged kula aturaken nggih menika menghargai waktu nggih mau menawi sanes wekdal punapa dene ingkang badhe curhat punapa dene tanglet insyaallah saged WA punapa lantaran sosmed sanesipun. Bapak Ibu ingkang kula hormati, mbok bilih kula kirang wicaksana matur kathah wonten pangarsa panjenengan sedaya. Mbok bilih wonten klenta-klentune atur tumpang suih basa punapa dene siguk wagu anggen kala matur kula nyuwun lumunturing sih pangesame ingkang saageng-agengipun. Akhirul kalam cekap semanten. Mbok pilih wonten klenta-klentune atur nyuwun pangapunten ingkang seageng-agengipun. Pangapunten nambah sekedhik wong nggih. Mbok menawi wonten ingkang badhe nderek arisan mboten sah nambah ingkang sampun kelampahan. Dados setor nggih niki mawon, benjang nek pikantuk dipotong kalih setoran. Niki termasuk pripun nggih kemurahan. Dados ingkang nderek yang jelas paguyuban KPS Sragen kagungan nggih punika setiap aktivitas kegiatan arisan nggih punika kirim donga yaitu nggih punika bacaan surah Yasin terus lajengipun kegiatan nggih punika arisan rutin. Mbok menawi ingkang saged kula aturaken mekaten akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi sambutan Ketua KPS Sri Mulya Kang Mas Kino serta yel-yelipun. Nggih, kita lanjutaken untuk acara selanjutnya yaitu penyerahan piagam deklarasi KPS Sri Mulya Kompak oleh Ketua Dewan Penasihat kepada Ketua dan Wakil Ketua KPS Sri Mulya. Dumateng Bapak Bobo Suyamto. Lo lanjutaken soho Ketua KPS Mas Gino, soho Wakil Ketua Mas Margono. Kalau ngajeng monggo tengajeng. Ketua, Wakil Ketua. Piagam Mbak Siti monggo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ini piagam perkumpulan Sri Mulya kami serahkan kepada Bapak Ketua Sri Mulya Bapak Gino.
Demikian tadi penyerahan piagam deklarasi KPS Mulyo Kompak oleh Ketua Dewan Penasihat Bopo Suwanto kepada Ketua dan Wakil Ketua KPS Mulyo. Mudah-mudahan KPS Mulyo selalu kompak selama-lamanya. Amin amin ya rabbal alamin. Acara selanjutnya yaitu acara doa kepada Ketua KPS Mulyo Mas Kino untuk mendoakan mudah-mudahan acara ini lancar dan KPS Sri Mulyo selalu diberikan berkah, rahmah dan selalu dilimpahkan kenikmatan. Dumateng Bapak Mas Kino, kula semangatkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisiril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karimati bisultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ghfir minal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurratan a'yun waj'alna lil muttaqina imaman. Allahumma salamatan fi dini wa afiatan fil jazatin wa yatan fil ilmi wal barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma habin alaina fi syakaratil maut wa najata minan nar wal ngamatin hisab. Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya Allah, Allahumma ya Allah. Dumateng panjenengan kula keluarga kerukunan paguyuban Sri Mulyo Sragen. Enjang menika ya Allah, nyuwun dumateng panjenengan ya Allah, sakmenika ngawontenaken tasyakuran ya Allah, menika wujud nggih menika syukur dumateng panjenengan ya Allah. Kula nyuwun ya Allah seksi dumateng sedaya sedulur ingkang hadir wonten acara menika ya Allah, panjenengan paringi ganjaranipun tiang silaturahmi ya Allah, panjenengan paringi rezeki sewunipun rezeki ya Allah, panjenengan tebihaken saking sewunipun adab ya Allah, panjenengan ridhoipun apa ingkang dados hajatipun ya Allah, panjenengan ridho ing istiqomah ibadahipun, panjenengan paring rezeki ingkang halal barokah melimpah dumugi akhir ingkang husnul khotimah ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisyiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makaten wau doa ingkang dipimpin Ketua KPS Srimulyo. Acara dugi acara sumpun kula lampahi sedaya. Acara terakhir inggih punika acara penutup. Monggo kita tutup acara menika dengan bacaan alhamdulillah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih, saya ucapkan terima kasih dan saya selaku moderator pemandu acara mohon maaf apabila ada kata-kata yang tidak berkenan di hati Bapak, Ibu dan hadirin sekalian. Dan selanjutnya kita akan acara yaitu Suko Parasuko yang akan dihibur oleh Campur Sari New Kalisto. Hari kata wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nulih matur sembah nuwun dumateng panjenenganipun Pambiyawara pembawa acara menika Dimas Diki Wakidi sampun paripurna kanthi tatas titis teteh anggenipun matur. Mula makaten monggo lajeng kewala adicara ing mriki menika adicara lelipur mugi kanthi waosan bismillah ira marugi adicara ing siang mengke tansah pinaringan karaharjan kablujengan kasarasan tinebihna kalis ing rubida lan sambikala cinaketna suka ing basuki amin amin ya rabbal alamin. Berkah para tamu sedaya monggo kawula aturi dahar ingkang sampun cumawis lan ugi ingkang sampun sumadya lan kawula aturi ngrahapi daharan unjukan ambek bilih daharan sunjukan sopapan panggenan kirang nuju prana lan kirang samukawisipun kula mewakili saking pun Bapak Ketua menika KPS Paguyuban Srimulyo tansah mawantu-wantu nyuwun agunging pangaksama ingkang agung. Sepidah malih ngaturaken sugeng rawuh para tamu, para lenggah, para paguyuban KKSN. Matur sembah nuwun ambok menawi nampi kerawuhipun panjenengan sedaya kirang meranani penggalih panjenenganipun sedaya kula sulih sera dumateng panjenenganipun Bapak Ketua Paguyuban Srimulyo saestu nyuwun pangapunten ingkang kathah. Lan ugeng sugeng rawuh saking panjenenganipun Bapak Ketua KPBN Korwil Kota Makassar Bapak Haji Joko Suparno ngaturaken sugeng rawuh lan ugi ngaturaken sugeng rawuhipun Bapak Gimin Giarto Miarjo ngaturaken sugeng rawuh ugi lan ngaturaken sugeng rawuh sedaya paguyuban ingkang sampun rawuh kawula aturi lenggah ingkang kanthi mardu margi kaneng panggalih. So ngaturaken sugeng rawuh Bapak pimpinan perwira menengah Pak Parjono, Bapak Aibtu Parjono ngaturaken sugeng rawuh ugi Bapak keamanan siap mohon izin pimpinan. Dan juga semua tamu yang hadir kita ucapkan banyak-banyak terima kasih. Ya, sambil menunggu habis sholat zuhur mari kita nanti akan kita hibur. Sekarang kita persilahkan semua untuk mencicipi hidangan yang telah tersedia. Terima kasih atas kerja samanya.
Cek. Nulinggi para lenggah para tamu sedaya gandeng salat dhuwur sampun paripurna. Monggo mila mekaten adicara panglipur badhe kawula pipiti malih. Matur sembah nuwun dumateng-dumatengipun pambiyawaranipun adicara Diki Wakidi sampun paring wedal dumateng kawula. Malah mekaten badhe kita buka mereka lelagon pepiling. Mugi-mugi kula panjenengan sami tansah pinaringan karajan kawijengan kasarasan tinebihna kales ing rubitolan sampi kala jenaketna suka ing Basuki margi-margi grup paguyuban Srimulya tansah nemai rahayu rahayu rahayu. Monggo artisipun jumeneng sedaya pepiling Dik Sugeng. Yo ho ya ho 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 la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Wis wajine tansah dielingke wis wayane padha nindakake aten wis kumandhang wayahe sembahyang netepi wajib kawuhe pangeran salat ati Salat saya tingeto ketindak mungkar Maghrib lan Isya jangkepe prayogane ditambah salat sunat yo aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedina sabelan nyawakan pasrah sing kuasa yen kepareng besok mung ngasuwarga la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wis wancine tansah dielingke wis wayahe padha nindakake ajen wis kumandhang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat ati jagake agama lima waktu kudu tansah dijaga nganti istiqomah lan situnainah luwih sempurna yen berjamaah supaya luhur lan asrar salat saya tingeto ketindak mungkar
yogane ditambah salat sunat Aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya bangsa tela saben tawakan pasrah sing kuasa yen kepareng besok munggah swarga jago guru asli request saking panipun Mas Rohmat monggo jagone wis kluru wasik jakone koro rame suarane kadek kamulya aduh senenge sadulur tani peparangan aduh ngandur pari senenge tunan ular parane ono wit-witan aku seneng seneng atine katon asri donya saisine asli Beduk rasane saka telo ngantuk obate lara asli sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan rene-rene bebarengan rame-rame jajan jogetan kae-kae ramulane yen ing sawah kok awe-awe kaya-kaya ngilingane aja kabeh aja turu sore-sore asale saka telo iku male ana alah asale saka telo yen ora kebetuk ati turun telo aja ngono mas aja ngono ento janji mas aku monggo wah luar biasa paguyuban Sri Mulyo baru ini anggotanya sedikit tapi kompak selalu wah apa-apa teko dhewe aqua ya teko dus apa meneh ya teko dhewe-dhewe kawake kabeh syutinge ya teko dhewe iya sih saiki sugiem sik gek iki dibuka engko gek Mas anu sapa sih man Mas gimana iku sik rene yem kowe mau kok tekone telat tak tekoki nyandi yem kencan karo sapa kowe mau yem ngantek kebiaran alhamdulillah ora sah wedi karo bose nikmat nah iki mau cek Rene iya engko Bos tak kei pelajaran kowe Wipo ora tekomu kok ngantek jam 12 ki arep macul arep matun apa arep nyanyi aku kencan sik ning Wisma Bos oh neng penginapan heeh
Apa ya payu tuwek kaya ngono rek iya. Ah, ra payu sing nom ya karo sing tuwek ganjane. Iki ngene ya. Pripun, Mas? Gandeng iki Wiyono request. Mas ki po. Mas Gimin nenggah sik gek bar iki nyanyi. Oh, sik to kesusu Bali ya wong tuwek. Iki arek nyanyi adek wong kok mutungan. Iya. Angger dikek langsung mutung sing gur arek mulih ngono wae. Nek darah tinggi stroke lho. Nek darah tinggi stroke. Aja lah ngono. Aja gampang nesu, aja gampang tersinggung dadi wong. Lah. Ini Bu. Apa kuwi nah ibuke? Kosek nek. Kosek arnendi. Alah mboyak ini tunggu Boyak. Gagas semen. Gagas iki. Waktune jek suwe kok. Kosek. Endi Mas Wiyono mau? Tak tekok sik. Anakmu jenenge sapa wi? Jenenge Molali. Dewa. Iki ngene. Iki aku kerja sama karo Pak Dewa. Dewantara ki nek di acara ki los setrum. Sing ngelos iki izin dheke. Tapi anake kerjane ndak basa piye mau? Anake kerja teng PLN. Teng PLN. Oh catmu iki, cangkemmu ki nek omong sing heeh, wis sabar ya. Mulai itu pelaris. Ning gosek iku sabarane aja didesepke nggon silit-silitmu. Angger saweran nggon silit-silit isine gur saweran. Delok Mas silit ku nek sawene ora Mas. Kalek-kalek isine saweran. Disiarke. Anake Mas Wiyono ketua grup Wajul. KPB ini kerjane teng PLN. Teng PLN. PLN. Ngomong salah sithik meleset nang isor bahaya. Piye to? Terus Mbak Supatmi ngene iki, Bos, aku pengen njaluk pakan pitik. Bojoku tak pakani tewel jare kuruke gede. Kluruke gede. Ah ya sesuai karo wonge. Heeh. Dadi aja salah. Ora. Salah ngomong meleset nang isor kecemplung kalen. Bahaya. Mbak Patmi kluruke gede. Gak wani aku ki gak wani aku. Jago kuwi kluruke gede. Kuruke Gede. Iya. Saiki Kayak wis gandeng. ngerti. Ditagokke sak lagu terus Mas Gimin. Ora entuk. Iki lagune apa? Niki wau. Ninggal katresnan digoyang. Iya. Silite dubeng-ubengke gendo seneng gen terhibur. Nuhoni penyuwunanipun. Nuhoni Bapak Margono, wakil. Garwane sak bapake. Wakil. Engko Pak Ketua Pak Gino yo njaluk kuwi. Iya. Tapi gak iki wakil dhisik. Siap. Ayo ninggal katresnan apa mau? Heeh ninggal Yo, katresnan ayo, sik koplo. karo kangen ning ati mangke. Iya karo kangen ning ati. Bar iki Mas Gimin. Habis ini Mas Samiji yang tua dari Mas Gimin. Sabar dulu, Gimin dulu. Wasik. Bengeng Yo yang namanya iki nam kanggo iki ya benyo. Ayo dijoget ya. Iya. Ha ha ha. Wasik. Nangis sakjroning atiku. Ayo lanjut. Hey, goyang ya, asik. Mas Rahmat, terima kasih saurannya Mas Rahmat. Yo. Asik. Goyang yo. Jaran gori. Ayo ya melakukan ini ya. So, ha,
selamat datang kepada Bapak Ketua KKSM Bapak Budin Abdul Jainuri Toryanto. Dipersilakan menempati duduk yang telah tersedia. Mas Parlan ya lifting. Ayo joget. Nggih menika sugeng rawuh. Dang rene ya. Yo, Mbak Umi. Asik ya. Ya. Iya Pak Setro joget. Wasih. Syuting Mas. Mana gambar di depan? Ayo Mas Nur. Syutingnya, weh, asik ya. Lep streaming. Iki setrogen semuanya ya asik. Asik. Ayo Mas Wiono, Pak Haji. Selamat datang kepada Bapak Ketua KPBN Korwil Kota Makassar Bapak Haji Joko Suparno. Dipersilahkan menempati duduk yang telah tersedia. Matur nuwun menangkani pamdet saking Mas Rohmat lan Mas Margono sawerannya 50.000. Ndi jare Dwarek ngawur lumpuk-lumpuk kok dik sepi. Monggo Mas Gimin Giarto Merjo disepot sepindah malih ngaturaken sugeng rawuh Bapak Ketua KKSM dan wakilnya Mas Sodik, dan juga selamat datang kepada Bapak Haji Joko Suparno selaku Ketua KPBN Korwil Kota Makassar, dan juga selamat datang Mas Yatno, dan juga selamat datang Kang Mas Suparlan, Bapak Samiji habis sini. Monggo Mas Gimin. Wong kok piyayi senengane gur mutung dadi wong tuwa ki ya sing sabar to men. Wong tuwa kok senengane mutung lha engko nek terus mutungan kabeh ya entek paguyuban. Nyebar godhong karo sabar sauntara Mas Min. Nggih, matur nuwun. Kok gur sing arek mulih anggere dikeki langsung meringkus ngono wae. Wes. Kula wau pikantuk dawuh saking ngene Mas Nur. Nggih, Kapurih nenggara rumiyin. Mboten kesikut mantuk kula Mas. nek kesikut kuwi lara men, nek kesusu penak. Sampun wau dalu sampun Oh, sampun kesusu dalu. Lah niki kelakepan terus. Oh iya, wingo iki mau ya kebiaran tekan kene jam 1 iki. Kowe arek nyanyi apa arek matun yen aku ya ngono. Mboten napa-napa. Ora apa-apa, sabar, wong bingung iki mau. Rusak HP-ne Mas Gimin. Duet karo Mak apa karo sapa? Kalih aku rasuwe duet karo Genduk. Oh, karo Genduk Mbak Eka. Endah. Iya.
Nggih, pring kuning. Oh, pring kuning. Panyuwunan saking Bapak Margono. Menika bos bakso, panampu, ayam dan potong. Mugi berkah nggih, Mas. Lan sinten ingkang badhe joget monggo. Yo, spesial buat Mas Gimin. Ruwet iki mah bengi ya baru ulang tahun nih. Oh ngopsan. Iya, ini seragam kebesaran. Siap bosku. He. Ya. Upama sliramu sekar Kok pring kuning opo sliramu ra pirsa jroning ati isih ana tresno. Lah ya ngono kok malah idam sari. Upama sliramu ra pirsa yen kangenku tanpa upama. Ayo Nduk. Danang dikailek siji ngarepan senggaan itu harus. Yo, aku ora bakal lali. Siti Dandang, Siti Dandang, Siti Dandang, ora pamit bali. Siti Dandang, Siti Dandang, udang terus sing jalari. Halo Talasa. Rasa jroning ati. Oh, nggih sepurane nggih Bang Jo. Iya. Kalau wau ingetin naming niku, umpama kowe cah ayu. Oh iya. Kadang wong elek nggih kula mboten sidokke. Oh nggih ora apa-apa. Niku lho, Mbak Medut. Oh Mbak Pledut. Maka lanjut, Mbak. Ya. Ayo Bang Talasa. Monggo bagian perlengkapan piring-piring Mas, monggo. Tresno Video Shooting Production. Lumayan tambah nggih. Apa sliramu ra pirsa jroning ati isih ana tresno. Apa sliramu ra krasa yen kangenku tanpa upama. Aku ora bakal lali yen sliramu ora pamit bali. Udang terus sing jalari.
ucap syukur tasakuran keluarga besar kerukunan paguyuban Sri Mulyo. Dan juga Mas Yeah. Gimin diucapke itu yang ngasih sponsor. Oh nggih, Selamat dan sponsor, sukses. selamat dan sukses Atas terlaksananya atas acara terlaksananya tasyakuran. acara tasyukuran Bakso Pak KBS. Denur Kapasak. Oh nggih, mugi-mugi laris barokah. Nah, itu juga. Ampun lali sedakoan nggih. Itu juga Gimin. Oh nggih. Selamat dan sukses itu. Terlaksana acara tasakuran KBS Sri Mulyo Gilingan. selalu kompak. Gilingan Dan ayam potong Pak Margono. Niki pun mboten Dan asing juga lagi. selamat dan sukses dari Mbak Supatmi yang punya warung di kampus Unhas Kota Pandu. Makassar itu. Nggih, niku warung bakso Rumah makan. 142. Ya. Mas Pandu Pasar Sore. Pasar Mugi- Sore. Nggih, sedaya mugi tansah pinayungan Amin. keramatan Amin. Gusti nggih. Nah, iya. Laris dan Dan juga Pak. Mas Supri, bakso Mas Supri mau Boten kompak dicatatane. niki. Kula ulangi melih. Dan juga terima kasih atas Yel-yel. partisipasinya semua yang telah memberi ucapan selamat dan sukses. Nggih. Semoga menjadi amal kebaikan Nggih. kalian semua. Amin. Monggo ngucapaken yel-yel rumiyin nggih. Yel-yel. Mas Sri Mulyo. Pripun nggih? Yel-yele rek piye? Lah nggih. Paguyuban Sri Mulyo. Kompak. Lho, lha iki ya melok. Denda iki berarti iki. Sing ngomong Mbak Eka coba, Ndang, tak ngrungokke, Ndang. Ndang. Yel-yele piye? Kok apa piye to, Ndang? Ndang. Paguyuban Sri Mulyo. Kompak. Lah. Iya. Soale sone nggo jemblegur. Tenan iki. Oh, sone mantap. Sone mantap Mas. Iki Lagi gur, aku, Mas. iki gur agak seprapat men. Sip Urung pokoke. kabeh. Iki Dasare video syutingnya nggih lumayan gambare. ora gur lumayan iki wis juara 1 Lah nggih. tingkat Makassar. Nggih. Monggo Nduk dilanjut Nduk. Asik. Matur nuwun monggo Bang Jo kalau aturi lajeng. Mboten tanduk alit. Oh nggih. Tanduk alit bar iki Pak Samiji, Lagu, Bapak lagu Ketua. wajib Nduk. Lagu wajib Mas. Oh nggih, Pak bar niki Bapak Haji Joko Suparno. Kelinci ucul menika nggih ibarate wong merantau Mas. Diure wangi Surabaya, Bandung, Bali, pados rezeki cocoke enten Makassar. Nah, ampun dilihat dari segi wong kok nyanyine guru kelinci ucul. Wah, niku maknane wonten. Niku wong jiwa perantauan ingkang dereng sukses. Mat miki Mas Danang nggon senggakane rung muni Mas Slamet. Diunekke sik mengke tok meriah. Senajan yo Ayo monggo pasukan sawer. Mas Inyo. ayo Mbak Nyawer Mas. Suki rancane. Mbak Suki monggo. Goyang yem ayo. Ayo Nduk gedrokne Nduk goyang-goyang. Yo. Pane kurang ajar. Ngobengi kutha sateruse ing desa marga aku anggoleki sing tak tresnani linciku ucul. Aku
kandang. Monggo Mbak E ajenge nyawer napa sing joget napa sing demok mik. Arep ndemok penyanyi ya. Oh nggih monggo. Dirangkul sik. Ya Allah aku meteng. Ya Allah aku meteng. Meteng karo kucing. Oh wedok-wedok. Tanti. Dalem. Ngisormu kuwi apa? Endi? Eleh, loro kuwi jabang bayi. Ih, Lato-latomu no. Baksomu jeglok Bu, glinding. Bu, diurusi kuwi Bu, gawake tisu Bu, gawake tisu. Ndak kuwi? Beler. Oh, Oh jeglok oh sing kene. premium asli kuwi. Jan Pak E. Lanjut, Dek. Lacap. Monggo Pak Margono. Siapke joget. Pak Jono. Monggo Pak Jono. Mas Kipo, pergi Mas. Pergi. Ora nyawer apa-apa, los wae, ayo. Ya cok tanggal 20 dietangke. Ayo joget Pak Siti yo. Ayo kabeh. Ayo Ki. Pak Patmi ayo mriki. Ayo Mbak. Mbak. Ngubengi kutha sateruse ing desa. Sing tak tresnani linciku ucul. Ayo nduk aja demok nduk. Jebul ora ketemu. Aduh krinciku. Aku terus balik neng semangat. Ayo dado melu. Linciku. Ala liwatmu kono ya kene wis sengaja cedhaki wong wedok. Tanti. Dalem. Kuwi me wong piro san? Hae ngono lho, Mas. Oh, masuk. Lho wong wedok. Ini lho, Mas. Wong wedok iki sentelen kabeh kok. Mosok. Nek ra sentelen ra payu kok saya iki. Kayak sar. Ngene iki tandha Eh. bengi gak dikeki. Sandalen ini piye? Hah? Sandalen ini basa Gatelen ngendi? kaya kembang rawe lho, Mas. Oh, engko kembang rawe diatur karo Pak Haji Parno. Apa Mas Pandu? Oh, kok timbang-timbangan nyate bekas ngelangonan kok. Dol kilonan ta, Nduk? Pas. Heeh to? Yuk, lanjut wektune selantek yo. Lebokne, Mas. Yo, elu. Nganggo banter Cus. apa alas, Mas? Yo, Nganggo alan-alan apa banter, Mas? banter. Merem apa melek? Melek. Iya. Yo, lanjut, Nduk. Oh, njaluk sing banter nek ra banter apa enak Yo. jan. Sikat, Pung. Lacap. Matur nuwun sampun Sombalik dua iki lagu piye terlaksana. Monggo Bang Matur Jo. sembah nuwun Mas Gimin Garto Merjo. Masa mbok Sawerane matur suwun Mas buka Gimin kene mburi ya. ayo. Ya nggih matur sembah nuwun dumateng para rawuh sedaya ingkang sampun kepareng
rawuh wong ing mriki menika paring ucapan sukses dan selamat khususnya kepada paguyuban KPS Srimulyo ingkang dipun pakarsani panjenenganipun pepundhen kawula sepuh nika Bapak Gino lan ugi Bapak wakilipun Bapak Margono nggih. Saiki diaturke Mas Samiji sik bar iki Pak Haji karena iki wis rampung kerja bakti. Monggo Mas Samiji sik Bapak Haji. Nggih, matur suwun Mas diparingi wekdal. Niki tumut ngregengaken Arep ndi to Min jan iki? Sri Mulya. Muga-muga Neng Taeng ngrebaka ngono. selamanya. Oh, enek apa Min? Hah? Oh, Jaya-jaya. Iya. Niki Mas Gimen iki wong kok ruwet wae. Mbok yo aja ruwet wae to Min. Wonge ya ruwet. Iya. Mbak Lis dikancani iki dek ijik sepi saweran. Memang kahanane iki Suraya sepi nyambut gawe. Ngepuk 2 kilo dodol ijik wutuh Mas Samiji. Sing rame Guru Mas Sarjono ciloke ning kuwi lho ning nggon Almarkas entek terus. Amin. Amin. Lho iki Mbak Patmi arep nyawer wae siap ah. Dari iki engko pokoke gayeng nyawer. Sukiyem siap-siap golek plastik. Mbak Patmi awas engko dari kira nyawar saiki grup Sri Mulyo ibu-ibuke berdiri semua. Ngancani ayo. Lagune napa Mas? Kula nyuwun anu Rondo Kempling. Rondo Kempling karo Mbak Patmi ayo. Kula nyuwun kalih Mbak Supatmi. Mbak Supat pokoke nek ora sing yang punya Sri Mulyo nih. Pokoke nek ora nyanyi monggo Mbak Patmi. campur sari ditutup. Wis mulih. Monggo Mbak, ayo Mbak. Gar ngadeg sik kok. Mbak Patmi ya. Monggo Mbak Patmi enggak. Podo-podo elek suarane ayo, podo-podo belajar. Nggih, monggo padha-padha belajar. Wong latihan ayo. Oh ya kabeh ngadeg ayo kabeh ayo. Ayo siap. Mantap ayo. Ayo Bung, Rondo Kempling gayeng kerek yo sawer tenan iki ya. Artisnya joget kabeh berdiri saweran siap. Iki sijol 300.000 iki ya.
caping gunung. Caping gunung ya, caping gunung. Sakit ya? Ayo monggo digajengke Sri Mulyo memang luar biasa. Rame Pol. Zaman berjuang berkelingan anak-anak yen tak openi neng saiki ana Sekar bisa mawas gunung desa
Aku tekok ya, Mbak. Nggih. Awakmu mau ngomong kok wong wedok nek ora nesek ora payumu, payu piro tak tekok iki. Aku ah. Iya. Halah 20.000 jane, Pak. 20.000 tak tambeknya. Alhamdulillah. Nggih. Sembah nuwun nggih Pak nggih. Niki nggih kula to. Oh iya, engko aku bos, engko aku. Matur suwun. Sembah nuwun Pak Ya kudung kuning maju semua, manis. Lagunya Mas Pandu yang juga ikut selamat mensukseskan. Serimolnya berdiri semua dulu, Mbak Umi, ayo daturkan Mbak Umi. Ayo semua yang pakai kerudung kuning. Kerudung kuning maju semua. Menghargai Bapak Ketua dan Ibu Ketua. Ayo maju kerudung kuning, maju semua. Ayo ibu-ibu semuanya. Ayo semuanya, ayo paguyuban semua. Halo, cepat. Hei, cepat. Maju Mbak Sumini, ayo Mbak Sumini. Dik kowe pancen manis tambah manis yen ora sono ngamis sem manise gungkuli madu kaya bisa rontok ni jangkungku. Apa iya?
Satu lagi baru Bapak Haji Joko Suparno. Satu lagi Mbak Fapni apa? Spesial buat Paguyuban Sri Mulyo dan juga Bapak Ketuanya Bapak Gino yang kami hormati. Habis ini Bapak Joko Suparno. Monggo Pak. Oh lorati loro. Ya lorati loro terus habis ini Bapak Haji Joko. Pak Haji tantu alit setunggal dia niki. Oh ya. Ya nyelani sik Bapak Haji serah LPD. Alisanteng LPD. Duit kemuning. Duit mau duit. Pertelon. Pertelon. Monggo dijogeti. Iya habis ini nanti grup Simero lagi. Banget rasane kangenku ya ku bisa nih ketemu kelingan Gunung Sewu aku tetep kelingan sliramu.
Kangening ati, Mas. Kangening ati. Iya, lagu wajib pengen hati Mbak Elsa. Siap-siap yang dari BTP ini kangening hati spesial buat Bapak Haji Joko Suparno. Ya, dan selamat juga terlaksananya acara tasyakuran KBS Sri Mulyo. Semoga rukun dan kompak selalu, tambah sukses, tambah ngeremboko nganti sak lawase. Amin. Salam paseduluran nganti tutuping jagat. Iya, KPS Sri Mulyo kompak. KPS Sri Mulyo kompak. Yang penting kompak. Ayo. Kangen hati. Ya, asik. Artinya berdiri semua. Ayo biar gayeng. Ayo. Ayo kerudung kuning berdiri semua. Biar meriah. Habis ini Mbak Elsa dan Mbak Supatmi lagi siap-siap. Loro hati loro. Yo. Nah. Ya, Mbak Umi. Monggo Mbak Umi. Ayo. Ditunggu LPD ya. Oh, ajeng tindak ta, Pak? Aja semalam bagus tresno iki ora bakal layu. Ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisiku.
mangjo. Nggih matur nuwun walaupun Bapak Haji Joko Suparno selaku Ketua KPBN Koramil Kota Makassar sudah hadir juga memberi ucapan selamat atas suksesnya yaitu terlaksananya acara tasyakuran KPS Sri Mulyo. Semoga kompak selalu. Dan juga kita undang yaitu artis cantik kita dari BTP Mbak Elsia. Disebut dong habis ini Mbak Supatmi lagi. Dan juga nanti Mas Sodik lagu-lagu yang bernuansa dangdut Roma Irama. Oke. Dan juga kita ucapkan selamat datang kepada anggota KKSM yang baru datang juga kita ucapkan selamat datang. Dan juga ketuanya habis ini Bapak Mudin Abdul Jahid Huritrianto juga turut meriahkan. Nanti akan saya suruh menghibur para hadirin sekalian. Mana Mbak Elsa? Dipersilahkan ya. Nah, ini habis ini Mbak Supatmi lagi yang punya Kampus Unas, warungnya lagi rame nyawer hampir 200.000. Terima kasih atas sabarannya, semoga akan dilipat gandakan kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Mbak Supatmi sekeluarga diberi umur panjang, diberi murah rezeki, diberi kesehatan, semoga diberi rezeki yang bagaikan air yang mengalir, bagaikan air yang mengalir tiada henti-hentinya. Amin. Oke, amin amin ya rabbal alamin. Lagunya apa Mbak Elsia? Ini sekarang sama Mbak Siti Baku Pren ini ya. Konco sekolah. Oh iya, konco zaman semono konco golek kayu. Oh iya, ora apa-apa. Lagunya apa Mbak Elsa? Dan juga kita ucapkan terima kasih kepada Mas Triyono yang juga sudah turut mengucapkan selamat dan sukses, juga menyumbang bakso 20 kilo daging. Alhamdulillah, semoga kebaikan Anda akan dilipat gandakan kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga selalu juga diberi panjang umur, diberi murah rezeki, diberi kesehatan, dimudahkan segala urusan dan masalahnya. Amin. Wasik masih bersama campur sarinya Indonesia Entertainment Kalistia. Oke. Kowe ngerti. Ayo Mbak. Tresnoku nomor 1. Ayo sang nyanyi. Ayo kerudung kuning berdiri ditemani. Iya, kerudung kuning. Kowe teko ngelarani. Sakno, sakno. Usahaku wis ra kurang-kurang. Kematiku wis pol-polan. Pas aku dolan jebol ketemu kowe ning dalan. Kowe konangan gendaan.
Terima kasih Mbak Elsa. Sekarang kita undang dengan hormat yaitu Bapak Ketua KKSM Kota Makassar yaitu Bapak Mudin Abdul Jainuri Toryanto, dipersilakan. Habis ini Bang Sodek, lagunya Romai Rama. Terima kasih kepada Bapak MC yang telah memberikan kesempatan untuk saya. Tapi sebelumnya mohon maaf ya, saya tidak akan menyanyi. Cuman mau mengucapkan selamat sukses atas terlaksananya acara tasyakuran KPS Sri Mulyo Kompak. Dan kami punya kado, tapi bukan kado bentuk barang, tapi hanya kado kalimat yang di dalamnya isinya doa. Adapun kado untuk KPS Sri Mulyo Kompak yaitu Purworejo wilayah Ngapak, Batu Jamus wilayah Surakarta. KPS Sri Mulyo semoga selalu kompak dan pengurus anggotanya hidupnya sejahtera. Amin. Amin. Ya robbal alamin. Amin ya robbal alamin. KPS Sri Mulyo kompak. Terima kasih. Mudah-mudahan doa kita di kesempatan kali ini dijabah. Dan bil khusus pada senior saya, Ketua KPS Sri Mulyo Bapak Gino, selalu diberikan kekuatan ngemban amanah sebagai Ketua KPS Sri Mulyo Kompak. Sampun nggih? Harus nyanyi dulu. Apa, Mbak? Lagunya wajib. Salam kangen. Oh kuwi njaluk garwane wong liya iki Pak Mudin Doan. Oh habis ini perahu layar tapi berdiri semua. Yang kerudung kuning master dulu. Bapak Pepunden dulu nggih. Leres saestu, leres. KPS Sri Mulyo Kompak. Biyen aku nate tresno bebarengan neng gedung ombo, saiki adoh papane tanpa kabar kepiye wartane. Aku tansah nganti-anti muga liya dina bisa ketemu. Pancen kudu tak lakoni yen to tresno ra kudu duweni. Rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni.
nyuwunku ning sliramu rungono tangis ati iki lewat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning ati. KPS Sri Mulyo kompak. Nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu biyen nate aku tresno bebarengan ing kedung ngombo. Monggo Pak Nanti. Kudu tak lakoni yen to tresno ra kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni. Nyuwunku mring sliramu rungono tangising ati iki lewat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning ati. Lanjut Mas. Kayake langsung kula mundur kaya kurang pas. Ayo lanjut garwane wong liso. Iya, garwane wong neh. Ayo Mbak Umi. Semangat. Mbak Umi nyanyi yo. Kalista. Campur Sarinya Indonesia. Video syuting Sutrisno. Yes, semoga melanglang buana. Monggo Bapak Ketua, Bapak Gino, mugi-mugi diberi umur panjang, sehat selalu. Sahur masuk terus. Nggih Bapak Gino, matur suwun paringi rezeki. Wong ayu sing dak tresnani rino wengi pentas ku ora bisa lali nanging nadyan sepisan ketemu nanging gede rasa tresnaku rino wengi tansah nunggu ngantuk-ngantuk sok kapan balemu
sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa Duh Gustiku kula nyuwun ngapura sepuh bawa pandu monggo. Wong ayu sing tak tresnani rino wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu Jan sepisan ketemu nanging gede rasa tresnaku rino wengi tansah nunggu ngarep-ngarep sok kapan balikmu garwane wong liya aku wis kepacut nanging atiku mbok gawe lara neng opo sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku geronto-ronto duh Gustiku kula nyuwun ngapura. Oke, terima kasih kepada Bapak Ketua Paguyuban KKSM, sekarang wakilnya. Habis ini baru perahu layar spesial khusus buat Paguyuban Sri Mulyo, Mas Ardi. Nggih kula nyuwun wedalipun Mas Ardi wakaku kula badhe nyampaikan dateng sedulur KPS Sri Mulyo bilih mangke ingkang badhe kaangkah dinten Minggu Surya kaping 13 Agustus 2023 kawula atas nama keluarga besar kerukunan keluarga Sragen Makassar ugi nderek nyuwun krawuhanipun seluruh pengurus dan anggota KPS Sri Mulyo katur kagem rawuh wonten acara hari ulang tahun KKSM ke-23 ingkang mapan wonten ing pidalem Ibu Darwiyah wonten BTN apa niku? Hamsi, BTN Hamsi. Jadi PLTU maju sedikit baru belok kiri. Perum asal mula. Nggih, dados kula nyuwun kerawuhanipun nggih. Para sedulur KPS Sri Mulyo kapuri hadir wonten acara ultah KKSM ke-23. Sembah nuwun nun, matur nuwun. Nggih, matur nuwun Bapak Ketua KKSM Kota Makassar nggih menika Bapak Pepunden kawula, Pepunden sepuh Bapak Mudin Abdul Jainuri Turyanto matur sembah nuwun. Niki apa, Ndu? Madiun Ngawi. Oke. Mas Suroyo, ayo.
artisnya berdiri semua. Mas Nuryanto monggo mriki. Mas Ardi Sudek sampun kondur to. Mau wis rong lagu Johan. Madiun Ngawi sik langsung tancap gas 10 rempul. Iya, ayo. Dan khususnya kepada anggota Paguyuban Srimulyo monggo berdiri. Dan juga kita ucapkan ojo gur ndekem wae ning ngono. Yen aku kangen, yen aku kangen. Artisnya berdiri semua. Iya. Kangen karo. Terima kasih Mas Pandu, Pak Suroyo. Monggo. Habis ini perahu layar spesial buat Kudung Kuning. Tak sawang-sawang. Monggo Mbak Erika. Fotomu ning HP-ku. Yen aku kangen, kangen karo sliramu. Tak halus-halus metu fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Asik. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu neng atiku. Asik. Wasik. What a baby for the joint, rock a day, but it's just like that. Bersama Campur Sari New Kalista Indonesia. Terminal Madiun Ngawi kelanganku ora bakalan aku nglaleke. Jenenge Suraya wis. Terminal Madiun Ngawi gendolanku ora bakalan aku nglaleke. Goyang Joko Soda lumping, poda lumping, ora katoan. Penyanyinya Ora nganggo daster. Yen aku kangen, kangen karo sliramu. Sasawang-sawang fotomu ning dompetku. Yen
ngawi kenanganku ora bakalan aku nglareke terminal Madiun Ngawi gedolanku ora bakalan aku nglaleke Biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngikani janjimu kuda lumping ora katokan penyanyinya ora katokan yen aku kangen tas sawang-sawang fotomu ning dompetku yen aku kangen karo fotomu ning HP-ku Bos Tambah lagi enggak apa-apa. Aku Ya juga jalur si kita Tongkas, ucapkan kebelet. mohon izin nanti Bapak Ketua bersama pengurusnya dan anggotanya semua untuk dipersilahkan untuk berfoto-foto sebagai kenangan yang terindah. Terima kasih. Lagunya apa Mas Joyo? Ini ya nyawarannya terima kasih. Dan juga tadi dikasih rezeki Bapak Ketua 200.000. Alhamdulillah, semoga Bapak Ketua ini diberi panjang umur, murah rezeki, sehat selalu. Amin ya robbal alamin. Apa kebelet? Yo, wasik. Habis ini Pak Ketua Itan Ribolo. Oke, asoy Pak Ketua. Wasik goyang. Mana kerudung kuningnya digoyang berdiri. Ayo sini untuk memberikan suasana. Ayo ibu Oh. Ayo Jam, goyang Jam. Yo. Ayo Joko. Sini Joko cepat. Saya sabar Joko sini. Mas Joko. Mas Ngadio. Goyang Mas Joko sini. Sabar. Awakmu mrini. Yo Mas. Ojo adoh mepet tadi dilirik-lirik ben ra krungu tangga kan
Goyang rek sampai bawah. Asik. Hey, hey, hey. Ora apa-apa. Sing larang sapa? Weh, akeh kanca polisi kuyang renang wae. Hey, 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 hey. Masih bersama Galista. Hey, hey, hey. Iki piye dadine wis kadung kaya ngene ya. Iki wis menton nyengkal kaya jepite sandal. Wis muser-muser nang jero suara. Mas Kipo weh lara no yang kopi tak parah nih ya. Asik. Hey, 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 hey. Aku pergi. Enak ya mas. Mas Danang. Iki piye dadine ya. Wes kadung kaya apa mas? Iki wes menton kaya jepite sandal. Wes muser-muser nang jero suara. Jono goyang mas Jono. Wulah loro yo. Dipencet tidak bajingan. Asik. Iya. Matur suwun. Engko bengi tak parani ya, Yam ya. Lah, tak racun kok Mas ya. Sing diracun apa nih? Yeni berfoto-foto kepada Bapak Ketua diiringi lagu Perahu Layar. Tapi yang jilbab kuning harus maju ke depan semua untuk berfoto-foto kepada Bapak Ketua dan kepada pengurusnya semua untuk sebagai kenang-kenangan. Ayo Bapak Ketua dipersilahkan maju ke depan semuanya dan foto ya. Iya foto di sini semuanya. Di sini makanya maju ke depan sini. Ya. Tolong itu diatur dulu nanti dikasih iring, tunggu dulu gendingnya Perahu Layar. Terima kasih Bapak Ketua dipersilahkan untuk mengajak anggotanya. Mohon perhatian. Untuk sesi fotonya yang pertama itu untuk bapak-bapak semua dulu. Bapak-bapak semua mengirit waktu. Cepat kumpul di depan, bapak-bapak semua dulu. Ayo semua kumpul bapak-bapak. Nanti sudah bapak-bapak, terus ibu-ibu. Ibu-ibu sudah selesai langsung terus gabungan antara bapak dan ibu. Tapi nanti untuk bapak-bapaknya ada gaya bebasnya ya. Ayo dang cepet dang gerak, dang satset lebih cepet. baik. Ayo satset.
Untuk bapak-bapak dulu. Ayo. Ayo. Monggo Sukotmi. Ini di sampingnya. Berdiri semua ini. Iya yang di depan di depan berduduk aja, di depan duduk ya. Yang mau nyanyi siapa pro layar? Ayo. Artisnya. Ayo kipok. Yang rene. Ayo artisnya menjadi pegang pro layar. Ya kancaning gisik kapiro alera-plera banyu ning segara anglia numpak prau layar ing dina minggu ke pariwisata Raune wis nengah ya yupya banyu pilah ora jemu-jemu karo mesem guyu ngilangake rasa lumrah lesu adem gawe jebul wis sore kalopo katon gawe awe prayogane becik bali
mohon izin Bapak Pimpinan Roro Jonggrang duet dengan Mbak Asukiem. Oke, eplek edit. Saiki kowe tak sawer 400 engko kencan nang hotel ya. Lah kancane entuk aku belas ki piye? Weh, asline ora Asukiem. Ayo Kiem. Terus nuwun. Terima kasih. Terima kasih. Tipo
Kurang penak Mas. Terlanjur basah. Mbak Narti, monggo. Tekan omah mangke kula
Mugi blonjo napa mbayu badhe pindahan. Aja malang sampean ampun kuciwa kula rondo anyaran 10 dina. Awang-awang lunga blonjo ning pasar paing. Prawan rondo kanggoku gak pate penting. Ning Semarang mas tuku gelang apa anting-anting. Joso malang najan kandas jaminan Maturun. Oke, terima kasih kepada Bapak pimpinan yaitu Bapak Paryono perwira menengah masih muda. Menduda ini yang janda kira-kira sudah punya warung, persilahkan hubungi saya. Tapi kalau tidak nurut di pistol silite. Oke, sebelum Mbak Marsiti lagunya yaitu Tenda Biru kah Selimut Biru ini Mas Sangsang ngidam pentol. Ayo Mbak Sukiem berdiri, Mbak Sukiem ngidam pentol. Mas Suraya gini. Dan siap di sini Mas Santo juga akan memeriahkan suasana. Ini sampai jam 5. Yang penting Pak Guyuban Sri Mulyo jangan pulang dulu. Saya turuti tuan rumah minta jam 5. Tapi kalau sudah tidak ada yang saya hibur saya juga pulang. Ini disenang-senangkan kepada Bapak Ketua ini luar biasa. Pentol. Warno. Warno. Kowe munggah panggung arep disaur Mbak Umi. Sing ndi jenenge Warno? Ayo iki engko Patmi nyanyi. Mas Naryo, iki bosku. Adiknya Margono calon bos juga ini sebentar lagi. Oh, Selimut Biru. Iya, pokoknya nanti di Galesong sana Mandiri karena yang potong siap. Pokoknya dipimpin Mas Margono. Wis gak nyidam pentol, wis pentol. Sri Mulyo tak akoni luar biasa. Guyub rukun. Sri Mulyo kompak. Pokoknya Bapak Ketua luar biasa. Bapak Sugino, Bapak Gino. Ngidam pedal, yo. Kagem Mas Marsam. Habis ini Mbak Darti bilur kula aling ngantian. Sekson. Bojoku meteng celong wulan bendina ngilur jarene ngidam. Panjaluke kudu keturutan iki ngidam apa kesempatan. Mas Selamat. Asik, gayangnya Mas Dana. Mas Dana. Ngidam pentol. Iya wis dah ayu. Bojoku sing ayu dhewe. Dewe gendang ngomong apa sing mbok kepingini. Gendang tak turuti. Sing tak pingini, sing gampang-gampang janji kudu Pak Paryono. Aku pengen pentol sing agak-agake. Pengen pentol Sing ana endake. Aku pengen pentol endang. Sing ana embune. kowe pengen Pentol. Ana endake. kowe pengen pentol Mbak. Ana endake mas. Kowe pengen pentol endang. Asik. Masuk mas. Ayo. Pak Dewarno
Oke. Sebelum selimut biru apa Mas? Anak buah Mas Margono njaluk mangku pura. Oh mangku pura. Dan juga ini buat Mbak Nak Marsina, tuan rumah, minta satu lagu buat tetangga saya, yaitu Rungkat dan Mangku Purel. Sawerannya 300.000. Alhamdulillah. Tepuk tangan buat Mbak Marsina. Lagunya buat tetangga yang tercinta. Minta lagu Rungkat. Ayo. Mangku Purel baru Rungkat baru selimut biru. Bu Sri, apa lagunya Bu Sri? Saweran sudah dapat 2.700.000 rupiah. Lemah-lemah teles sing kuasa sing bales. Gua ora luka nanging tambah kebak, ora utah nanging tambah utuh, tambah turah rezekine. Mas Nuryanto, terima kasih. Sebentar lagi berdiri. Demi pupu sampai munggah ning Semeru. Mangku pura putu pangkaiya luwe bece biro anak bojomu. Kalista. Alisda masih bersama Campur Sari Nyo Indonesia. Indonesia Masih bersama Campur Sari. Anda nanti 17 Agustus hari kemerdekaan Campur Sari di rumahnya Bang Jo. 1 hari 1 malam. Monggo ibu-ibu yang kerudung coklat berdiri apa semua. Apa lagu Rungkat? Kuning. Terusan begitu
Mbak Marsina, yaitu buat tetanggaku, lagunya Rungkat spesial buat tetangga yang tercinta. Saweran sudah masuk 300.000. Habis ini Mas Nuryanto yang bayar campur sarinya sebelum nyanyi. Artisnya berdiri semua. Mbak Eka bokongnya digoyang, ya, bokong yang gede digoyang. Rungkat, ayo Mbak Eka rungkat. Stop mencintaimu, gawe aku ngeluh. Masih bersama Yu Kalista, didukung video syuting Tresno Studio. Yoga masih bersama Capurusannya Indonesia, didukung Tresno Video Shooting Studio Production. Selamat mendengarkan lagu-lagu ini. Masih bersama Capurusannya Indonesia, Yu Kalista. Mungkin Wasik, aku terlalu cinta, aku terlalu sayang, rak rasa dilarani. Wasik, aku iku salah. Habis ini Mas Nuryanto. Terlalu percaya marga nyawang rupa. Saiki aku wes sadar, terlalu goblok mencintaimu. Rungkat ente-entean, hilangkan kowe sing paling tak sayang. Pondokku melayang teko tenan, tangis-tangis rungkat ente-entean. Tresno tulasku mati ketulanan, stop mencintaimu, gawe aku aku terlalu sayang hati, rak rasa dilarani. Aku iku salah, terlalu percaya marga nyawang rupa. Saiki aku wes sadar, terlalu goblok mencintaimu. Rungkat ente-entean, paling tersayang, pondokku melayang teko tenan, tangis-tangisan. Rungkat ente-entean, tresno tulasku mung tinggal dolanan, stop mencintaimu, gawe aku ngeluh. Tangis-tangisan
Oh tidak, ini tadi request dari tuan rumah buat tetangga. Luar biasa itu Mbak Marsinah sudah nyawer 300.000 rupiah. Mudah-mudahan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala, akan dilipat gandakan. Amin ya robbal alamin. Lagunya apa lagi Mbak Marsinah? Lagu apa? Iya, pilih lagu apa? Yang mana ini? Ini buat tetangga. Yang mana? Pilih jaki laguna. Oh Bojoloro. Yang mana lagi nih Bojoloro? Ayo Bojoloro. Spesial buat tetangga, minta Bojoloro dituruti. Nyenang-nyenang ke tonggo Bapak Ketua. Sri Mulyani luar biasa, bisa menyenangkan orang banyak. Pahalanya luar biasa, jaminannya surga. Ayo artisnya berdiri semua Bojoloro. Masih bersama campur sani Indonesia Jakarta. Oke. Masih bersama Mbak Umi. Ayo Mas Nuryanto habis ini. Ini tetangga minta lagu Bojoloro. Wasik. Masih bersama campur sarinya Kalista Indonesia.
buat tetangga-tetangga yang tercinta. Semoga tetangga ini selalu menyatu guyub rukun selamanya ya. Amin. Mbak Patmi monggo nduk Cahayu nyanyi jare satru dua. Kas ditedaki Mas Naryo ra gelem. Monggo nduk Cahayu rene. Pokoknya ini spesial buat Sri Mulyo. Minta lagu untuk birut silet dulit tak turuti. Ngantek jam 5 akone Mas Rahmat diseneng-senenge karo Pak Ketua. Halo Pak Wiro Dlogo. Siap. Apa Mbak Siti lagunya Selimut Malam kah apa mau? Apa lagunya? Selimut Biru. Apa selimut menek omahke biru? Gajeke lorek-lorek putih kae ngantek regete rambut kumbah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Burung dilongkas. Ijek rong lagu. Iya. Itu mengingatkan sangat penting. Dituruti sik Mbak Marsiti, tonggoku iki golek kayu gek ben lagune apa, Nduk? Cahyu. Oh nek sembarang dikek lagu sing zaman saiki. Lagune sing enak. Menurut player apa lagunya sembarang yang enak untuk berjoget? Dermaga Biru. Yo sembarang wae Dermaga Biru. Oke apa ayo Mas Nuryanto dicekel. Satu lagu masih bisa. Satu lagu baru Surat Asar. Spesial buat Mbak Marsiti yang cantik imut-imut. Semoga selalu sehat. Aku pinta setialah padaku. Derayan demi derayan air mata, ku peluk mesra saat kita berpisah. Satu yang ku pinta setialah padaku, hanya dirimu ku cinta.
Mas Nuryanto sampai rampung cekel miki karena yang lain sudah semua. Oh yo. Anak buah Margono tak tunggu balimu jam berapa itu? Oh masih satu lagu bisa jam berapa ini kak? Ngacar belum ini belum? Oh belum. Oh sesuai. Tak tunggu apa lagunya mas? Tak tunggu balimu. Oh yo cek kelingan artisnya ngadeg siji. Sakit boten Mas Nuryanto ro bojone, romae diatur mriki. Masih bersama Jambor Seri New Galista Indonesia. Wasik spesial buat anak buahnya Margono yang sedang motong ayam. Semoga lancar laris manis. Nangis sedina ping 7 yen kowe keputusanmu. Aku ora bakal gondeli lungamu ninggalke aku. Aku wis lila yen sliramu lunga senajan kangket ing lara. Aku ra kuwasa sliramu sing tak jaluk jujur atimu. Muga sliramu ra crita senajan adoh ning kono. Sliramu tansah gumantir ana ing mripat lan jodoh. Budhalo tak tunggu balimu. Weh, diabani kowe. Mas Danang. Aku tak membenci dirimu dan terima
ngakon ganas are. Abi sawer. Mas, ngakon ganas kon nyawer tukang kendange are. Oh iya are. Gampang are. Wasik masuk ke sana Campur Sari Kalista Indonesia.
baru nadane dhuwur. Gedeng aku. Apa iki? Oke Mbak Karti, monggo duet maut kali Kang Garwo. Satu lagu baru sholat asar. Oh ngasar dulu. Oh ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya oke, kepada hadirin dan hadirat tamu undangan yang berbahagia dan juga kepada Bapak Ketua Paguyuban Sri Mulyo, saya ucapkan banyak terima kasih atas memberi kami dan mengundang kami ke sini untuk menghibur para hadirin tamu undangan yang berbahagia. Ini sholat asar dulu, nanti disambung kembali sampai jam 5. Request yang punya rumah, yang penting jangan pulang dulu. Kalau sudah pulang semua, saya ya pulang. Tapi kalau masih ada tetap iya. Tetap kita hibur. Terima kasih. Cek. Kami harapkan kepada seluruh anggota KP Sri Mulyo jangan pulang dulu. Kita harus sampai selesai, sampai kompak, sampai jam 5. Oke, setuju? Oke, saya kira itu harapkan karena kita harus kerjasama. Kita datang bersih, pulang harus bersih. Terima kasih. Oke, terima kasih kepada Bapak Diki yang kita hormati. Terima kasih atas imbauannya. Semua anggota Sri Mulyo dilarang pulang dulu sampai selesai. Karena ini disenang-senangkan kepada Bapak Ketua. Semoga terhibur satu untuk selamanya. Terima kasih.
Cek satu. Niki marga para tamu sedaya menika sampun paripurna salat asar. Mekaten adicara lelipur badhe kawula lajengaken malih. Oh ya selimut biru Mas Antok dulu. Mas Antok dulu mulai tadi baru selimut biru. Apa lagu ini Mas Antok? Sumi-sumi sama minggat. Iya bariki urut sih. Bariki mantep wedoan urut terus selimut biru terus lanjut. Habis ini Mas Nuryanto dengan istrinya Mbak Karti juga. Habis ini saudaraku Mas Semin lagunya Mendem Wedoan ya. Sumi-sumi. Duet dengan Mbak Eka, duet maut. Cek, tes. Monggo Mas Apung. Pak Ketua Korwil Wajo monggo. Joget. Habis ini request dari Mbak Marsiti yaitu Selimut Biru. Ada Mas Min dulu lagunya Mendem Wedoan. Cek. Sumi-sumi. Ayo Mas Min joget. Ayo pasukan Sri Mulyo joget semua. Sampai jam 5. Dek kowe pancen ayu. Asik. Kakek bebemu. Apa iya? Lambengmu sigar jambe yen tak sawang apa ayune opo kowe bujang Iya Mas. bujang
Sume-sume pancen ayu Pancen ayu Wani tresno aku cinta padamu Sume-sume pancen ayu Pancen ayu Kembang desa sangka Sukoharjo Sume-sume pancen ayu Pancen ayu Sumpah mati sikilku ketiban palu Apa mas gawe pancen tresno atiku iki isih ragu-ragu yen pancen tresno cepet lamar marang wong tuaku yen Sesuk tak lamar kowe Kang yo tresno cepet lamar marang wong Tambah lagi. Ya. Sitok lengkas Mas Jambualas. Iya, Jambualas habis ini mendem wedoan Mas Min. Mas Min mendem wedoan ya. Yo, wow. Nah, ayo bergantian Mbak Erika. Masih bersamaku Kalista. bojomu tak silie yen ra penak tak baleni Kelingan manis SMS. manis esem pemurut Ramah kembuyune kemuyuni nolak kasih sayang karep hatiku iso dadi bojone bojomu tak silie yen penak ora tak baleni sayange bojone loro ora apa-apa nanging aku wis kadung kadung rasa rasane ati yen aku lakon melu ngelon juga bisa Jambualas
Kelingan manis eseme atos kelingan ramah kemuyun tresno lan kasih sayang karep atiku bisa dadi bojone Jajak. Matur suwun. Oke Mas Min, mendem pedokan turu tisik gen ra mendem. Gen ra gletak neng kalen minggu. Oke Min, ayo bariki lagunya Mbak Sri Supatmi dan Mbak Siti lagunya Selimut Biru. Nemen ya, apa lagumu Min? Mendem pedokan. Kowe wis mendem Min. Oh, iya. Ayo sat-set men basa mendem pedokan. Ayo Min. Aku ngrasa Sopo kuwi? Yo, sik menengo suarane kaya ngopo rek isik. Yo, Ndang. Aku njaluk dirabekne. Karo sapa? Ayo. Ayo men. Sing penting ana untune. Aku tukokno Simba aku wis gedhe ana prawan coba takokno pengen ketemu
ketan coba tukono Simba aku wis gedhe ana prawan coba nyanyi wong mabuk ya sak karep-karepe. Aduh Simba wonten Uluwe ana prawan aku tukokno Simba aku wis gedhe ana prawan coba takono Simba ina aku iki mbok wis mendem wedokan aku Simba ra bisa turu awan pengen ketemu Ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang pangan yen mung nuruti janjimu apa bojo wong pakani watu yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan ane mboke mulai omahe kasandang iki ora mendem wedokan mendem bir Mbak, aku ndok api, Mbak. Mbak, aku ndok api, Mbak. Ninggal katresnan, Mas. Buke monggo mriki, Buke. Ayo ibu-ibu ndang mriki kabeh ibu-ibu Karti monggo gek gayengke saiki ibu-ibu. Ayo sing kerudung kuning rene kabeh. Kerudung kuning. Soale wis arep leren iki. Ayo nek ora ngadeg tak tutup campur sarine. Ayo ndang digayengke ayo. Serak bubar. Ayo kok digayengke monggo. Nangis sajroning atiku nalikane kowe ninggal aku apa sliramu ra krasa
lagu sing lagi viral iki Mas. 1 tambah 4 ya. 1 tambah 4 5 iki yo. Iso ora sing lagi viral. Ayo. Yo. Yo. Okay, you ready? Rock it, everybody, just like that. Well, baby, put the joint. Wait. Semangat kerja aja nganti kecantol ronda mangko aku dadi nelangsa bojoku sing ayu dhewe ra bakal kowe tak tinggalke. janji ya mas aja dilalekne awak dhewe bareng salawase papat tambah ayo kanca semangat kerja aja nganti kecantol ronda aku mengko dadi nelangsa Siji tambah 4 5 ayo konco semangat kerja nganti kecantol ronda mungko aku dadi nelangsa bojoku sing ayu dhewe ra bakal kowe tak tinggalke. janji ya mas aja dilalekne awak dhewe bareng salawase janji ya mas aja dilalekne awak dhewe bareng salawase. Siji tambah 4 5 ayo konco semangat kerja aja nganti kecantol ronda
Oh iya Mas Apung, bar caping gunung terus nemen, wis ben podo, yang penting aman terkendali. Kelingan anak lanang biyen tak openi saiki ana ngendi syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja kene ora ilang wone nandang lara laka
syukur bisa nyawa untung desa dadi rejo Ayo harusnya pergi semua nemen spesial buat saudaraku. Nemen Mas ya. Apa bosku nyanyi dewe? Buatan langsung sopo sing nyanyi. Ayo Mbak. Ayo Mbak Erika. Erika. Yo. Nemen iki ya. Oh, asik masih bersama Campur Sari New Kalista Indonesia. Didukung oleh video syuting Trisno Video. Putune koe ngerti Tresno ku nomor siji Pena elemu den janji Kowe teko larani Usahaku wis ragu-ragu Kumatiku wis pol-polan Pas aku dolan
dituruti betina dodol bakso kayak rondo kempling Pak ayo oh ya perahu layar seiki dituruti Gensreng apa lagumu ya rondo kempling terus perahu layar loro ayo pimpinan nyanyi turuti iki Jokes.
blonjo napa tindakan Ampun kelopes sampeyan ampun ujimu kula rada anyangan ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo nang pasar paing awen-awen rondo bagiku rapate penting anenge samorang mas tuku gelang apa anting-anting malang biar rondo tahan Rondo tahan banting ngono. Iya. Lagu terakhir Perahu Layar. Allahu Akbar Allah Iya. Assalatu wassalamu alaihi Bapak nih dek mrene yo nyanyi. Sini kok Mbak Patni. Ndak tahu saya lagu nah. Kon rene wi, Bos. Di malam ini yang terasa sepi, yang aku sendiri, yang dingin sekali. Hari-hari yang berlalu, aku pun terperindu hadiranmu di sampingku. Yang di malam ini brandnya apa? Terasa sepi melodi. Kasur berkain putih tak mampu melelahkan kedua mataku. Selimut warna biru tak mampu menghangatkan hatiku yang beku. Apa iya? Dingin no, dingin no. Pantai dan guling ini tak mampu berbicara saat ku
Oke, lagunya Mbak Supatmi ayo tidak, pokoknya terus sampai malam kalau perlu. Apa Mbak Siti? Ya, ini Mbak Eni, mau nyanyi Mbak Eni. Oh, kasih lagu apa Mbak Eni yang cantik lagunya Mbak Eni? Nggak tahu ki Pak De. Apa? Hah? Kelinci ucul. Se Eni se iki arep jaluk lagu Mbak Eni lagunya. Iya. Oh iya. Nemu. Oh rondo teles. Ojo engko ndak tersinggung. Ora apa-apa, rondo teles, Mbak. Oh. Memang iya. Rondo teles. Iya rondo teles, Bong. Nah, turuti. Spesial yang nanggap sabar sih. Rondo teles. Artisnya Mbak Eplekadut Asukyong. Berdiri dong. Nanggap Kalistagi ra kecewa. Pokoknya yang penting senang. Ayo duet sama siapa? MC-nya tuh siapa yang makili? Ayo Mbak Patmi. Yo wakilin. Yo rondo terus. Spesial buat Mbak Eni. Cek. Wah. Ayo artinya berdiri semua. Wah semua. Ayo. Digayeng ke. Udah mau tutup. Mas Rahmat. Sini dong. Yen awan aku ra doyan mangan. Yen bengi turu tansah lisian. Okay, are you ready? Sing tak pikir Mbak Eni anake Mbak Demar. Jadi manten 2 tahun kok wis pegatan. Kutut manggung paukir as morondono. Bang Jolegok bingung sing tak pikir ora rumangsa. Udan terus neng mongso ketika anake Mbak Demar sing duwe ndeke sapa. Loro bronto ati pikir kok malah sumowo. Loro kangen ati suntik kok malah nemen. Loro rindu dijamoni nambah ngelu. Bang Jo bingung yen rabi. Hei, ayo. Ya, ya, ketok-ketokan jempolmu turu jam 09. Ketok-ketokan janggutmu turu jam 1 lampu terus tak paten. Spesial buat Mbak Eni yang cantik imut-imut, anaknya Mbak Marsina. Wasik Mas Rahmat. Rondo lo bos, rondo. Hey. Rondo ayu bos. Rondo ayu. Yen awan aku ra doyan mangan. Yen bengi turu tansah klisian. Sing mbok pikir, sing tak pikir rondo teles tandalan. Dadi manten sepasar kok wis pegatan. Utut manggung pawukir asmara ngendono. Atiku bingung Mbak Eni duwe sapa. Udan deres aneng mongso ketiga. Bangjo teles sebab ditemoke sukiyen.
lara bronto ditambani malah lara kangen disuntik kok malah nemen lara rindu dijamoni tambah ngelu iso mari Mbak Suki yen dadi bojoku jam 5 ketok-ketok neng motor turu jam 8 ketok-ketok neng pipimu turu jam 9 aku adem ora ono gemule turu jam 1 lampu terus tak pateni jaga lagumu apa? Apa bang lali ya? Iya, iki dikai terus gak barbar. Oh Mas Marno mau apa Mas Marno? Pantun cinta. Ayo pantun cinta. Disenengke yahne kok leren urung patut. Nah. Ben puas nanggap Kalista itu puas. Tidak pakai waktu, yang penting masih ada orang sahibur. Mbak Patmi arek dang Mbak Patmi kowe iki ora nek bojomu nyopir ge ayo rene nyanyi. Bojomu ora enek, ge ayo rene mi. Kowe kok ayu menjan. Rondo kowe iki ora ayune kok ngene. Gek nyanyi apa? Pantun cinta. Nar ora enek rene ayo nyanyi karo aku. Ora. Cepet lagune pantun cinta. Kowe rondo ayune Rama. Yo. Mbak Erika berdiri. Habis ini lagunya Kelinci Ucul. Cuma satu ku pati
terbuat dari bambu. Album Kerinduan baru ditutup. Apa ku pilih dan yang selalu ku rindu. Langsung Kerinduan kredidel jajar. Oke, Kerinduan bosku. Kerinduan artisnya tetap Mbak Sukiem. Ayo, habis ini kelincucul. Oke. Iya siap bosku. Ada musik dangdut ramai-ramai. Ayo. Oke, you ready? We are you reading my from you. Mas Rahmat. Wasek Mas Men baru kelincucul asli. Bosku joget pimpinan, mohon izin pimpinan. Asik, oh. Betapa hati rindu pada ya. Duhai kekasihku. Nah, he. Segera kembali pada seperti dahulu. Aku juga rindu lincah manja sikapmu. Aku juga rindu kasih sayang darimu. Semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Iki bosnya bangkrut dino iki. Ngawur terus. Ayo Mas Men digoyang dong. Alah loyo no sana. Gendem ae. Goyang dong Sukiem. Asik. Geli. Hey. Tenangkanlah hatimu, jangan gelisah. Aku tahu Sukiem menanti. Sabarkanlah hatimu, sabarlah sayang. Aku segera kembali. Semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Ya satu lagi karena sudah malam, lagunya apa?
Capres kelinci ucul. Kelinci ucul. Iya. Ayo turuti baru. Mana Apung? Ngetapoli. Wong karek sak lagu kok ya dadak nguyuh ngompol iki lho. Wis ora kuat tok. Mau tak kon Handy Plus jane. Karek sak lagu tutup kok ya dadak melayu. Malah tambah neh. Apa kowe ya krasa nguyuh ya? Ora. Hah? Diadai botol ya. Ora iso wong wedok ya lenggo. Iya. Paling wong wedok nek nguyuh mak. Ye. Ayo jam. Joget ya. Joget ya. Artinya malam minggu. Ayo. Bagi danang yang tidak mampu. Sik ngenteni Apung sik. Nya. Karek sak lagu ya waduh. Nya. Kling enggak sih danang. Piye ta ki? Arep nyamper men. Men, dete apa wis entek men. Men detmu jauh kah men? Kok ndak dodol neh men. Ayo disawer sik Apung disawer sik. Rene loro, telu. Lah kuwi Apung. Apung kuwi men. Cah telu yo. Sing melayer men. Heeh men. Kuwi sing iki kek ono gek ndang gen kelinci ucul lah. Sida. Kuwi gek dikeki sesuk dodol neh entek duit tuku men. Nah iki atimu seneng dina iki men. Burine sisan, burine sitok sisan. Wis iya. Wis. Kowe nyanyi men iso men. Nyanang bagi aku tawene kowe. Ra sida entuk lho aku. Burine sik. Ora nih. Asik. Hei. Ayo men, satu lagu penutupan. Mas Rahmat lagunya apa? Ayo, ayo Mas Rahmat. Ngobengi kutha sak teruse nang desa. Karo mbayae le, mbae ben ra joget. Mergo aku anggoleki Sing tresnane linciku ucul. Yo saret. Lunga manggetan Surabaya terus neng Bali. Ngulon lu ngoneng Bandung ora ketemu terus aku neng Makassar. Jebul ora ketemu, aduh kelinciku ojo beda aku terus balik neng Semarang. Kelinciku wis ana kandhang. Sik men, kowe dodolmu sregep dina iki diseneng-senengke karo Pak Ketua, Pak Gino. Oh Brai, tapi sesuk dodol lho ya. Oh Brai meneh, sesuk Brai. La jebulane delusap-delusup keburu nafsu wegasane montang manting ragate akeh aku dhewe sing kebanting. Yo joget men. Wasik men. Ayo men. Asik. Goyang dong. Ayo goyang. Joget men.
ngubengi kutha sak terus nang desa mergo aku anggoleki sing tak tresnani bojomu ijo lu ngomong ngetan Surabaya terus neng Bali mengulon lunga neng Bandung ora ketemu terus aku neng Jakarta jebul ora ketemu aduh kelinciku ojo beda aku terus balik neng Semarang kelinciku wis ana kandang. Oke, terima kasih. Berakhirnya lagu Kli Unjul. Kita ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada tokoh masyarakat, tokoh lingkungan, tokoh agama yang punya tempat, Bapak Rahmat dan Ibu sekalian. Kita akhiri dulu sekian. Billahi taufiq wal hidayah wal ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berpisah, sampai ketemu lagi.